kurang kan, ono sing kurang. Teko usiane kuwi kita nggak tahu. Sampai batasan apa usiane ono sing 40 tahun baru sadar, setelah ibadah ono sing teko elek dhisik baru sadar. Aku kok ngene ngopo sih sakjane damai uripe ya. Ora ono dosa, ora ono apa-apa. Sing sukses yo ngono nang dunya. Dilulu duit. Koyoke dudu iki dhewe kebahagiaan kuwi lho. Wale kebahagiaan dekne bingung. Saat entuk duit seneng, ning senenge mau ilang sampai 2 minggu tok. Minggu golek kesenengan meneh. Duite sing maune entuk miliaran iku diwujuke omah karo mobil. Senenge mung batase sebulan 2 wulan. Oh bingung saking bingung duit diwujud ana bingung dudu iki sing tak karepe. Sing ngrekoso ya ngono. Golek duit ora ono. Nyambut gawe ngene kurang. Koyoke golek kebahagiaan apa? Sing digoleki ora ana kudu ana duit. Ana duit setitik sumenenge gelane padahal dhek ndelok nang ndukur meneh ana sing duwe-duit. Liyane gak anu bingung dhek. Bingung banjur balik nang atine dhewe. Iku jenenge konsep rasa tasawuf. Konsep rasa iku ana hadir lebih dahulu. Rasa sak jerone rasa. Jadi manusia itu memangnya hakikatnya manusia itu nggih manunggaling rasa niku mau. Hakikate manusia itu kok anggo rasa lurus itu kok bapak ibu sih durung iso dikatakan apa-apa cuman tak anggo rasa. Tapi nek hakikate diri iku teko suwunge sang diri iku sing iso ngarai eling iku teko ndi ae ngono. Nek ngarai jasad itu tubuh materi ngene teko ndi teko saka bapak iki. Tapi hakikate diri banjur setelah ngerti ini sumber uripe didelok. Kok aneh ya. Nek kenal Gustine kok kudu kenal suwunge. Nek kenal manungsane kok kudu kenal rasane. Cedhake antara Gusti karo manungsa iku ya cedhake rasane sih. Didodok niku bimbing niku. Anu iku makanan ya? Nggih. Ah, didodok Pak Indro. Muncul rasanya ini. Insyaallah. Ini mantap. Suruh keluar aja. Iya nih dulu. Bimbing. Wong sing laku apik nek rasane durung kenal ya mesti golek masa wis salat nang masjid to. Karena rasa iki dudu-durung ibadah rasa sing golek yo. Karena iku sembahyang rogo. Orang kenal jasad, jisim, jirim, jirim itu sembahyang rogo. Yo mengenal jisim itu sembahyang cipta. Nah, banjur mengenal sembahyang sifat jirim. Jirim itu ya kudu nyerap sifat-sifatnya sapa sing didolakno. Makanya ana selawat supaya mengidolakno Kanjeng Nabi. Salah ngidolakno wong sifat neraka ya sesuk melu. Karena salah ngidolakno. Itu sering ngomong ngidolakno artis. Sampai Michael Jackson sak celonone sak irunge wae entek miliaran. Dilala sesuk matine sesuk digolongke sesuai dengan sifat. Nah, engko nek wis kena jih niku sembahyang rasa. Sembahyang rasa iku kudu dijijeli panganane kawruh-kawruh. Jasad itu panganane ngene iki sehat. Justru nek cipta iku panganane ya teko Asmaul Husna disiapno nang tangane 81 karo 18 99 ngomong mangan istilahnya kok zikir iku semua zikir sampai suwung nang jerone ati.
Bar ngono yo sembahyang sifat kongkon sholawat, kongkon ngugemi, kongkon nyuntuk, kongkon delok. Afala ta'lamun, afala tadzakaru, afala taqilu. Apa wis sira weruhi, apa ora banjur wis sira pikir, yo mari disira pikir. Yo diyakini. Sopo yang Sunan Kalijaga, sopo Dul Kadir Jalani ae. Dikongkon sembahyang sifat. Minangka awake dhewe kok iso ngono Gus ya, sembahyang sifat itu akan berjalan dengan mekanisme otomatis. Ngaji ora ngaji tetep. Sing slamet iku sing mergo gak ngaji tapi ora ngerti ilmune tapi ora krasa nek dekne nyifati wong-wong mulia iku sing slamet. Ora ngaji tapi dekne nyifati hal-hal sing mulia. Awakmu lahir pertama iku nang Jawa sing dikenal iku nasi oseng-oseng, ayam. Awakmu gak mengenal babi, gak mengenal apa. Karena kowe lahir gini, kulinane ngono kuwi, mbok-mboke awake dhewe iki pangane ngono kuwi, banjur sifate karo sifat. Dikongkon mangan sagu ora penak. Dikongkon mangan babi meneh mo karena wis kulinane, sifate wis. Bersyukur. Wes. Mensifati banjur sembahyang rasa kuwi wis menuju nang ngene Gustine, cuman ora iso nek ora ngaji kaya ngene iki dadi kasifatan marang kawruh-kawruh sing ada dadi eruh kurikulume. Minangka biyen si amburadul nek sik salat kok iso dadi wali ki amalane piye to si amburadul bingung apa diakei wiri durung cukup apa diakei apa ki kok iso ana wali kok iso ana ora iso. Ternyata seorang wali itu nglakoni sesembahan itu petang perkara iku mau jasad jisim jilim ji. Sembahyang raga, sembahyang cipta, sembahyang sifat lan sembahyang rasa. Dan itu wis ditulis karo mbah leluhure awake dhewe iku Bono Caraka. Awale iku ora ana apa. Noyo lenggono. Banjur iku ana karena dionokno teko sifat apa teko sifat cipta rasa karsa caraka cipta rasa karsa dadine awake dhewe karena janjine Sang Buddha Data Sawala date Gusti Allah iku sawala ora bakal blenjani lan pastine nusu maringi dua kelebihan jam masing-masing kowe kudu hati-hati padha jayane dua-duane padha kuwate ana tendensi nang ngene sifat elek ya iso dadi mafia nek kowe sugih ana tendensi nang sifat apik ya iso dadi seorang sufi. Nah iku, yo monggo Bathara Sukmane iki kudu didadekke batang salah sijine. Anak sijine kowe menangke sing apik, positif. Monggo Husnul Khotimah. Sing sijine sing dikalahke sing dimenangke iku sing negatif ya. Mong dikongkon milu. Jadi kehidupan iku mung werna loro. Anane ngaji ini kan njogo sifat-sifat sing positif, mengadopsi apapun ya. Ora oleh sembarangan. Mongko nek nang ngene level syariat, salat pun urung iso dikatakan aman. Soale salat sik durasi lho. Inna sholata tanha fahsya'i wa munkar. Salat ki mek mencegah diri dari perbuatan keji lan mungkar. Keji dan mungkar iku ono nang donya apa akhirat? Urung iso. Urung iso salat tok mek nembuhi kenikmatane rupa kesehatan, rupa kenikmatan. Iku ditembuhi karo sawabe salat. Lagian yo sethithik. Jadi nek diitung-itung nang masjid 7.000, nang omah siji, kuwi nek rusuh. Nggih. Keterima. Keterima. Tapi nek wong-wong medar hakikat bahkan wa tafakkur wa bil ibadati la sabta. Tafakkur sejenak iki padha karo ibadah salat 7 tahun. Sayangno sawabe. Ibadah salat sing sangu di masjid wae mung 30 piro 7.000 dibanding karo 70 tahun dengan tafakur. Bayang. Akhirnya iso ndadekno perkara-perkara sing apik. Baru nututi nggawa nang akhirat. Nek ora teko hakikat, kudu lak ngomong tak kaji ojo syariat ae hakikat. Ben ra rugi.
Karena Allah dahulu wal asri innal insana lafi khusr. Demi waktu kowe tak ciptakno dalam bentuk rugi, mesti rugi. Ilah kecuali illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Papat-papate kuwi mau ana nang batin. Wong sing lakoni, wong sing duwe iman lho batin. Ilmu yakin, ainul yakin, aku yakin. Wong sing duwe amalan soleh, sing duwe ikhlas lan tulus. Wong sing iso mewedar antara kebaikan. Ya, ngerti hakikat hakikine, saling wasiat mewasiati tentang kebenaran sejati ya. Gitu. Watawasaw bil sabr lan wong sing sabar iku njero batin kabeh. Dadi sing ora rugi kuwi sing liyane rugi. Sing ora rugi mung kuwi. Sing liyane waduh. Cilaka nek wis umur ngene 20 tahun yo ora kenal Gustine. Wong ade produk teko Gusti Allah gak kenal Gusti. Dirimu sudah baik, ado-ado teko Gunung Kidul mung nopo. Tuntutan batin apa kuwi? Batin. Lanang YouTube iku wong ngaji rasa kuwata. Kan sing dipilih sing cocok. Masih sekolah nggih ngoten SMA kuwata sing dipilih sing cocok. Sing cocok, sing cedak teko omah sing piye ya iku cara sekolah iki. Ngaji rasa wae. Nek rasa basa Arab lah. Kau kita iku. Nek cara tak apa bahasa sufi niku ono tasawuf. Cuman basa Jawane dianggap rasa. Jadi wong gak ngerti dong, gue dianggap sesat iku mergo ditulisi ngaji rasa. Soale gak ono nang Arab iku. Padahal nang Arab iku nek basane basa sufine tasawuf. Basa Al-Qur'ane tauhid. Padha karo iki lho. Toreko. Wah, nek wong syariat gak ngerti ngono, apa toreko khusus apa kon ketok. Ning basa Jawa niki tirakat. Saking ilate wong Jawa kan ora iso ngomong toreko ngono biyen. Tirakat. Ngomong bongbok ae gak iso ya biyen bungkul. Sunan Bungkul, Sunan Bunghuk ngono gak iso. Suwi Bunghuk iku kan jenenge mantune Sunan Giri maratuwane. Nek ora iso ngomongi Bungkul. Kamboja ngono gak iso ngomongi Cempo. Putri Cempo Putih Kamboja ngono gak iso. Cempo ngono ae. Disingkat-singkat ae wong Jawa iku. Akhirnya tadi perbedaan pandangan biyen tasawuf iku napa to Kanjeng Sunan? Tasawuf ki rasa. Rasamu sing sak jerone rasa, sing iso ngrasake eksistensine Gusti. Mu ae ku tasawuf. Gusti Allah sing nang alam semesta kene disebut Ilahi Robbi. Nah sing nang jero awake disebut Ilahi apa maksud. Nah kono Robbi, Robbul Alamin. Kene nang jero iku Ilahi yang ta maksud. Bahkan aku luwih cedhak katimbang urap nadimu lho Gusti Allah ora ado-ado. Dadi wong iku ora ngerti ya. Allah Azza wa Jalla, Allah sing kanggo keseluruhan jagat, Allah untuk kita semua. Antarane sing duwe jagat ya sing duwe awake dhewe jagat alif iku Azza wa Jalla. Mon nyingkrungno tak jane iki awake dhewe. Nah nyingkrungno suatu perkara-perkara makane iso nggo HP kan awake dhewe. Nah iki elektronik iki. HP ora ono kabel. Tapi nek hubungan teko wasilah jenenge awakmu ambek jenenge Mas Agus ono ngebel Mas Agus lah pintu crek mesti ngono. HP-ne awake dhewe yo gak ono kabel. Moro ilah Hadrotil Kanjeng Sunan Giri Waliullah Al-Fatihah. Wah, langsung ngebel. Asli itu. Dadi diculno ini tergantung dari urip. Tergantung dari kuota. Nah, kuotane ngakses apa wae. Nek pas ketul hanya ada dek mampir nang wifi ini warung Rabitatul Mursid apa Rabitatul Bubur. Nang cedak sentral. Buka wifi. Sami mawon. Nanti nek gunane Rabitatul Kubur ziarah kubur buka wifi. Karena kamu kan memang nek duwe kuota data enak.
Tapi setidaknya kowe kontak alam gaib ngono kuwi wis ngentekno 40 dina salat. Among 17 kok. Alah, kira-kira rasa. Entekke ya nek duwe hajat gede yo mlayune nang ngene Rabitatul Mursid iki nyuwun pangestune Gus Yai. Nggih. Nah iku buka. Apa nek kadoan omong Rabitatul Kubur nang ngene wali-wali sing cedhake jenengan Imogiri. Ki Ageng Giring jenengan lak celak Ki Ageng Giring. Wah, leluhur kula niki. Kula niki leluhure wong anu lho, apa Gunung Kidul. Aku nang Ponjong iku ya rada suwi biyen melok wong kuwi. Daerah Ponjong kan Gunung Kidul. Gus kalau metrin, misal ya goles. Iya. Nah, ngoten niku celah ben ora boros-borosi. Nah, nek mlebet toreko ngene iki napa namine istilahnya iki baiatan niku sami mawon disahno dikunci kadang nek jenengan duwe pulsa 200.000 ngono ben gak boros baiat. Carane apa ngunci dengan cara apa? Ikut paket klik. Ora boros. Nah, iya lah. Ikut paket. Ono paketan pirang giga iki rek. Unlimited tergantung mursite. Wah, kuwi iku carane. Sampe nek manual ngene iki kok ziarah kok. Kok gak ziarah kubur duwe hajatan. Ya Allah, ana sing dipertarungno kabeh. Wah, ya soro. Lha, ora kandel akon ono dhewe lak bocah. Iya, ono anune ono sing dipertarungno ora. Maka di alam semesta ini akan ada jual beli di antara sekalian. Hingga nang surat Al-Baqarah ayat 17 seperti lentera di malam hari ketok aneh. Kaya dene lilin nang bengi-bengi. Sing dibutuhno cahayane untuk menerangi sekeliling. Meskipun dirinya hancur ya. Tapi cahaya itu dihilangkan. Maka dia tak bisa melihat. Makanya berikutnya sampai dikatakan sumun bumun umyun apa layar di. Ketokane ki muslim kaji bolak-balik pahalane. Kecele. Seperti pasir di atas batu ditimpa hujan lebat tak beruntunglah perniagaan amalan. Nek gak dikunci. Awakmu lali ora nutup YouTube. Nah kon gak maketno. Kon syariatan to. Enteh. Mau teh yo usahaku. Lemes lho. Makane salat bolak-balik aku Gus. Wis tahajud. Tapi uripku sik panggang ngeten lah. Tapi nak dipaketke aman, ono paketan rego 110 umpama yo. 15 giga apa 20 giga. Wah, sak wulan muater, duitmu 200 pulsamu. Wah, berarti sik sisa. Nah, yuk nang Quran dilarang lah ngucapke selamat Natal apa. Mergo arti kata dilarang beda karo diharamno. Nek diharamno keseluruhan, nek dilarang iku fokus. Dilarang merokok nang kene tok nang kono ora apa-apa. No smoking, no pamane. Nang kene tok nang kono ora masalah. Nah, dilarang kamu mengucapkan selamat Natal. Gus Dur kok ngucapke ya, Gus Dur pulsane oke. Nah, kowe beda provider. Nah, sing situk Telkomsel, situk Indosat, makanya dia ojo ngebel kono lho Indosat. Lah, Boros. boros. Anak kowe gelem ya ora apa-apa. Lah wong kowe lak ngisi pulsa wae 5.000 lah. Gus Dur pulsane jutaan. Ya ora masalah nak ulama. Emang dadi niki tadabbur. Tadabbur iku contoh sing gampang. Makanya apa kok dipentingno baiat iku mau. Nah, baiat dipentingno karena sarane Kanjeng Nabi. 73 umat Islam itu siji sing slamet. Ya sing baiat apa ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah sing ngikuti sunah Rasul ora syariat tok. Hakikate iku lapo cangkruk nang Gua Hira barang. Ora syariat tok. Lah nek syariat tok ya aja ngeklaim ahli sunnah wal jamaah urung komplit kuwi. Hakikate piye Rasulullah kaweruhe. Anak syariat tok kan mung 13 tahun Rasulullah didukno salat 5 waktu Mi'raj. Usia 50 meninggal 63 tahun. Lah sing 50 tahun kok tinggal.
Terus nang Gua Irung ngopo nyangkruk. Ora. Iki termasuk sampean golek ibadah sing 50 taune Kanjeng Nabi. Ora syariat kok. Banjur kudu iso tawajuh. Wong iku macem-macem. Tirakate menungso iku iso diarani lebih ya iso diarani kurang. Nek mangan iku kene mangan ngene sing sehat iku ragane. Banjur badan aluse kuwi malah ora doyan mangan malah dikongkon poso. Kuwalikane. Raga dikongkon turu, kok nak subuh tangi. Banjur nek carane batin iku malah ora oleh turu, melek. Batin. Lah sakniki uripe sampean yamun-yamin iku akeh turune apa akeh meleke. Dadi wong sing dirinduwi surga iku sesuk iku wong sing sedikit tidur. Nang Quran. Ayo. Dalam seminggu ana melek ora. Oh iya Kamis malam Jumat alhamdulillah. Dalam sebulan apa nek gak iso dalam seminggu apa dalam sebulan ono apa. Nek ora iso dalam sebulan, dalam 3 bulan apa 6 bulan apa setahun. Lah saumur-umur ana melek. Film terus. Ngikuti syariat ya repot makane dikai syafaat. 12 wulan iku sing dikongkon ibadah batin iki mung sak wulan Ramadan. Bengine tadarus. Awane poso. Selanjutnya wis dolir tok ora cukup gawe nang ngene akhir. Tak cukup. Sulit enggak melek ngene iki. Kemudian informasi-informasi yang duweni Gusti Allah kuwi kaya dene kaweruh-kaweruh kuwi ora iso disimpen nang ngene utek, ning disimpen nang ati. Lah intelektualitas hanya disimpen nang utek. Kondisi spiritualitas ora iso disimpen. Buktine padha duwe uteke sing situ anu ya ora dong. Itu simpen nang ati. Nah Gusti Allah iku iso dikenal iku nang ati. Ora nang dengkul, ora nang gerak, ora nang rukuk, ora nang sujud. Ning nang ngene ati. Nek lahir gerak, lenyap diam. Nek lahir diam, lenyap gerak. Nek awake dhewe bergerak, menenge nang. Nah, maka sang gerak diam itu memprediksi khoyu wa khoyu. Urip lah nguripi. Yang disebut urip itu nak ndelok toko jasate yo bergerak. Ini durung iso dikatakan dene ini urip sejati, dibutuhke meneng. Lah sing diciptakno Gusti Allah kaya bintang-bintang kabeh ngono mburine meneng. Planet antar galaksi, mburi-mburine meneng. Weteng dedet apa sing weteng dedet itu duduk Gusti Allah. Sing suwung. Lah kulinane didelok sing materi. Sing materi kan ora ditul. Saking gedene Gusti Allah itu. Maha besar. Nek nang awake dhewe sing paling bodho sing paling luas apa awake ini? Sing paling luas ya berarti apa sing digoleki saiki? Kowe bakal cilaka sedikit demi sedikit. Orang nglakoni ibadah ora ana syafaate. Nek nglakoni syariat tok yo sik cilaka, tapi sik mending sik ana syafaate. Lah kowe kan urung iso nyafaati. Karena gurung itu palilahe Kanjeng Nabi. Sing entuk palilahe Kanjeng Nabi nyafaati kuwi wong sing urip dohir batin. Ahlussunnah wal Jamaah PUNI. Jamaah sapa Gusanto sesuk amati jamaah Gusanto ora ana pertanyaan nang kubur. Nang alam barzah jamaah Gusanto. Makane 73 umat Islam pecah siji sing mlebu swarga kuwi Ahlussunnah wal Jamaah. Mlebu bisnis sapa? Oh, bis iki akas. Anak mobil ngene iki kok mlebu nang terminal akhirat ora iso gak ono PO. Enggak ono trayek. Sing diakoni karo
Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina. Apa pinangnya ngono lho nek gak ngerti kawon. Kon pikir nak kon iku wis apik levelmu aman. Kowe goleki positif terus, itu emang budi guru kenal bisa. Kowe goleki nang negatif nang cara garisan ana loro min ambek plus. Kowe goleki nang negatif terus itu ya dolim. Untuk kenal Gusti Allah sing dolim iku kudu taubat. Lek sing positif kudu berserah diri, ora oleh pitung ganjaran. Nek sik mitung ganjaran iku mau entuk budi. Ya. Budi. Level iku nak wis salat yo sapa masjid ngono kuwi terus kowe aman. Aman kanggone kowe untuk syafaat. Syafaat iku pengampunan. Antrine gak karu-karu. Dari Rasulullah waktu nang ora maksar iku kan ngomong. Sesuk umatku tak enteni nang Telaga Kausar. Sing mana ada 4 sumber. Air tawar, air manis, air susu lah. Situ air madu manis, air susu lah. Komar. Kelak kalau wis mendekati Rasulullah nang ora maksar iki. Nang Telaga Kausar iki. Monggo nek wis diombeni kuwi wis lenyap segala dahaga. Nah kok digoleki sesuk, goleki saiki nek wis ketemu Rasul ingsun nek wene Rasul. Nang ngene kene akhirnya ketemu air madu. Diminum, nek wis diminum yuk banjur diombeni air tawa. Tawa kowe wis ora beda-bedakno. Ono pirang-pirang agama iki jebule ya mung permainan Gusti Allah wis tawa. Ayo sesuk ngombe meneh nek wis nglakoni karo aku ngene iki ngombe air susu sehat rohani. Banjur diombeni terakhir iku sing bahaya iku air mabuk iku mau apa jenenge air komar arah iku mabuk karo Gusti Allah mantep karo Gusti Allah. Nek sesuk begitu entuk iku nang akhirat wis gak mlebu zaumul misa. Maka disebut nang Allah nang surat Al-Zumar sebagian besar orang dahulu, sebagian kecil orang kemudian, setitik. Kenapa kok kudu ngenteni hari akhir? Padahal hari akhir iso digoreki nang donya. Buktine apa lho Allah ngeki dalil. Awalun akhirun. Kanggo jagat. Nang ngene kanggone manungsa, awalun dan akhirun sinkron karo wadzuhiru wal batin. Ibadah dohir kan batin. Nek kowe mencapai tingkatan batin api, berarti kowe wis ngliwati hari akhir. Makanya sesuk mlebu swarga tanpa dihisab, sapa iku Gusti? Mereka lah yang hidup selagi hidup di dunia sudah mengenal diriku aku. Nah, maka seperti apa orang itu? Sebagian besar orang dahulu dan sebagian kecil orang-orang kemudian. Itu. Jadi kita ini perlu koreksi diri ya. Mawas diri karo mawas. Iku jenenge ngajine mulat sarira. Wong sing apik mesti sing goleki. Karena semakin digoleki sapa kudu hidup begitu. 20 tahun nih Pak, ibadah umpama. Ayo kowe ra antekno peningkatan iki Gusti Allah bendu. Gusti Allah bendu. Monggo. Gusti Allah bendu. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah. Tetap. Iki lho, Imam. Nggih. Duwe anak iku umur 3 tahun, iso maca majalah, maca apa wae. Bapake seneng ben kanca, ketemu kanca iku diceritakno anakku iso maca majalah, iso maca koran. Maca wah seneng banget 3 tahun durung sekolah wis iso maca. Tapi berjalannya waktu
20 tahun ngono isone umur 3 iku anake isone maca tok ae. Pegel wong tuane. Ya, padha karo menungso tobat saat pertama iku walah Gusti Allah senengi gak karo. Berjalan 20 tahun mung isone salat. Dawuh Gusti Allah akan kulaknat orang-orang mukmin yang tidak menggunakan akal pikiran dalam mencerna ayat-ayat. Dilaknat. Itu nangone surat Hud ayat 100. Bahkan Allah melaknat orang mukmin. Luwung ku salat. Yang gak gunakno akal pikiran dalam mengenal ayat. Malah tibone laknat. Isone mung jagakno wis seluruh musim. Wong itu pada level itu sajane batine wong itu terungkap itu karena sesuatu hal. Nek kowe profesional di bidangnya ngono kuwi mesti ono suatu peningkatan. Profesional nang olahraga wae peningkatane mesti ono. Dadi tim officer terus ora digunakno meneh umure dadi pelatih. Ora digunakno meneh umure dadi orang-orang sing fasih di bidang iku akhire didadekno kepanitiaan olahraga tersebut. Nah begitu peningkatan. Nah itu ora peningkatan, enggak ono peningkatan. Agama itu ya wong agama itu nek wis fasih, karo fasih wong agama tekan. Wis tanpa perintah meneh. Subuh iku rasa diperintah wis tangi wis ora ono sing ngekang ora ono sing ngongkon. Wis kewajibane wis istiqomah. Nek wis istiqomah gak ono peningkatan meneh ke atas ya. Dianggap gak berguna iku diluwahi kok mati. Kok iso Gus? Lah iya, suatu taman bunga yang indah kata Rasul yang dipetik itu pasti bunga yang terindah. Nek wis ora ono manfaat gunane dijugo. Tapi nek sik ono manfaat lan gunane beda sik diawetke. Karena kepengin peningkatan meneh. Padha karo bapakmu nek danai kuwi. Wong bapakmu sugih. Nek kowe sik sekolah terus danai ku mini. Anak sekolahmu wis mantep piye? Tadabure nang ngono. Nah, kecuali yo bapake melarat yo, nek esuk mandek sakmene iki tadabur. Allah kan maha kaya, terus wae pembiayaan. Nek bapakmu umpama sugih kowe sekolah S3 sampai nang dia tak biayai. Ha kowe nak mandek apa ono di pembiayaan sekolah? Enggak ono, tindak dia. Demikian Gusti Allah jamin keseluruhan hati ini, pikiran ini, ikhtiarnya dijamin selagi ada peningkatan. Sampai waliullah pun begitu. Si duit derajat waliullah dijamin terus karo Gusti Allah. Si gelem ningkatno terus dipilah-pilah dhek teko derajat menjadi wali hatam. Dipilah-pilah meneh derajat engko ana sing diposno dadi wali Allah. Dipilah meneh ana sing didadekke wali jeddah. Ono meneh sing didadekke wali kutub. Pilar terus. Sampai lah nek kowe nyukupno diri berarti kowe nyukupno kehendak. Nah, kowe tinggal awakmu akan digeser karo Gusti Allah dengan suatu permasalahan dan kebutuhan. Geser kan yang mana lek kowe ora ningkatno ya dikukuk suwi-suwi wis akurane neko dikukuk. Disebut neko-neko iki kaya apa ta iki? Mau ningkatno kualitas. Pada saat Allah berkehendak Gus iku yo ngrasakno nek teko wedarane pikiran teko alam pikir masa depan dan lain sebagainya. Dulu antara kuliah dengan bertoreko aja sudah bertolak belakang. Hingga saat tirakat Gus itu berpikir, wah masa depanku yo piye. Tetapi sing duwe masa depan kabeh Gusti Allah. Wis engko lak ono.
Dilalah aneh pada saat mudun tirakat itu sementara cuti kurang tahun itu iso ora ono cuti. Ternyata apa kanca-kancaku semesterku iku sik sehingga aku iso dadi semester 5. Loh, sakjane aku ki semester 3 lho wong cutiku sakmono suwe iki. Kok semester 3 ternyata ono kancaku wedok iku sing gondok sing sering tak cuti. Jahat kon iku tahun saiki ora tau diajari aku ngene-ngene makane kon gak tak sapa. Kapan? Mekanismenya itu ada. Yang aku meneng nak diceritake apa do gendenge. Sing kono ya urung karuan percaya sing aku gendeng lah apa ngono iku diceritake. Lho biyen mlebu kapan wong aku ki wis meh 2 taun iki ora mlebu kuliah to rekor. Ujuk-ujuk sing semester iki kok ana kabeh dan apik-apik nilainya. Ning poli biasane biyen koyoke nyuntui nak saiki ora blas. Biyen iku ada yang menggantikan. Ada yang menggantikan macam lah perkara gue. Saya bagaimana dulu dan bagaimana enggak, itulah wujud cara berserah diri. Nah, cara berserah diri itu mesti ono sing ngatur. Sesuai derajat itu ono sing ngatur. Ya, menurut logikanya dhewe gak nyampe. Terputuslah nak kene tirakat, bertoreko, kemudian sini nih kuliah formal, sekolah formal itu terputus. Dan aneh kemampuan kecerdasan itu juga mengalir. Enggak ketinggalan. Dipermudah hanya dengan membaca buku. Sekali aja membaca buku sudah bisa menyimpulkan. Dipermudah hanya dengan 1 kali aja Pak Adi. Sudah dipermudah sama Allah itu kan. Begitu. Ada dalam unek-unek keseharian begitu kita bingung. Saya ini mau kemana ini arahnya? Memang sudut pandang demi sudut pandang itu kita lalui terus. Waktu hidupnya hati saya waktu saya kerja di bank. Maksudnya bapak apa? Kerja di mana itu? 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan itu nggak bertahan karena hidup-hidupnya hati saya. Sudah dikongkol gini, disuruh begini. Saya harus kemana ini ya Allah? Nah, akhirnya gak kerja meneh. Padahal pada masa saat zaman saya dulu suatu pekerjaan yang yang intelek itu kan dibutuhkan dan sulit sekali orang mencari kerja. Nah disitulah kesempatan kita untuk bisa. Senjata saya tidak pernah saya mengeluti, saya ikuti ya. Kemauan alam ini saya ikuti terus. Yang bagaimananya arahnya ke dalam batin saya sendiri diikuti. Situasi dilema pasti terjadi. Kau pikir kau untuk mengalami dilema? Saya pun dilema hebat. Bangun pondok pulang-pulang anak digowo minggat cerai dilema orang bisa. Dilema hebat. Cuman kita tidak ngikuti dengan bahasa emosi, cuman ngikuti dengan bahasa keadaan. Karena Nabi pun juga diuji seperti itu. Diuji seperti Nabi Nuh. Wis nulungi bojone kecemplung sampai anake kan ambahe dipisahkan. Seorang nabi itu doanya mustajabah sik gak dikabulkan karena untuk tirakati Nabi Nuh itu untuk menirakati anak keturunannya lanjutan. Bagaimana beratnya? Dikasih usia 950 tahun hanya untuk nirakati anak turun. Ya kita ini lanjutan dari anak turunnya Nabi Nuh. Pedote Nabi Adam itu mau disisakno Nabi Nuh cuma 8 orang. Bayangkan itu. Nangis setiap hari Nabi Nuh hanya untuk menirakati anak.
Maka disitulah konteksnya. Nah kita ini nirakati diri kita sendiri ya gak becus. Mau dikasih dilema kita ini bingung. Dan gitu harus memilih. Allah cuma mengingatkan aja di ayat. Apa itu? Ketahuilah, harta anak dan istri itu fitnah. Fitnah untuk mendekat ke Allah itu kegondelan. Maksudnya ngono ora fitnah ngono ora. Wis kegondelan akeh nang ngene ngono ya ora gablek. Dan kita cuma dicetak oleh Allah satu untuk sadar pemahaman. Makanya jikalau nur itu nempel ekhoyun itu nempel itu, maka yang ada adalah mata batin terbuka dan kesadaran pemahaman. Artinya apa kok sangdat berada pada tingkatan kesadaran pemahaman? Karena untuk mengantisipasi dilema ini. Rasulullah pun juga meninggalkan keluarga Khadijah sampai bingung nang Gua Hira. Kok pikir Rasulullah gak dilema? Paling penak iku nek wong bertapa wis raruh kapan waktu moro dadi. Iku paling bersyukur. Gak ngerti kejadian itu. Entahlah alam ini mau berbicara apa tentang diri. Bagaimana sang Doro Jatun Topo? Bukan Doro Jatun Sultan yang diceritakno nang ngene kitab Mujad dulu. Doro Jatun Topo meleh-meleh wis dadi wali. Semuanya itu kita nggak tahu arahnya. Nah kalau kita nggak mengejar semuanya lewat Topo Broto, ya kita mesti ngerjarnya harus dengan torok. Kosong rame ngene iki kudu nguwati iman iki. Cedak-cedak marang Nabi Tatul Kubur warang kita. Wong iku kudu sok mateni salah siji. Nonton TV lurus ben fokus salah sijine piye? Pateni sing gak bermanfaat iso. Nonton sih. Ana nonton loro-loro ini bingung kowe ora bakal fokus cerita. Masih ono sik nonton. Kecuali kowe Torok Broto berusaha memalingkan ke satu sisi. Nuruti donya engko ana masalah meneh. Sing ganggu pikiran kene. Terus gampang lah akhirate gampang. Engko terselesaikan meneh ana masalah meneh. Ora rampung-rampung. Nang urip aku ngalami. Nuruti akhirat masalah 5, 10, 200 selesai kabeh. Kowe ngerti ceritanya Ashabul Kahfi? Sing tidur 309 tahun. 7 pemuda berserta anjing. Itu masalah apa? Dia penasihat kerajaan, bayangkan agak digoleki kerajaan. Pada saat itu kerajaan Romawi itu harus ditaktore hebat. Sang Raja Maksis. Hingga penasihat kerajaan itu dipilihlah orang yang tercanggih, yang hebat. Terpilihlah 7 pemuda itu tadi. Yang mana memang itu nak cara kuliah ngono paling hebat. Wah, itu sebagian muridnya Plato. 7 pemuda itu. Kemudian sang raja ini mengangkat dirinya sebagai Tuhan. Bagaimana dia menasihati? Tak mampu. Salah satunya memberontak ke 7 pemuda ini. Hingga akan dieksekusi. Singkat cerita ini dieksekusi. Akhirnya lari, ditemani anjingnya kerajaan itu. Akhirnya ditidurkan di goa. Bagaimana dengan masalah seluruh kerajaan ini dibebankan ke 7 pemuda tersebut? Durung si asik besik diselesaikan secara satu persatu, timbul lagi. Kita pergi gitu. Dicari oleh raja-raja. Bahkan sang 7 pemuda hampir tidak bisa berpikir. Kenapa? Adiknya, kerabatnya,
bapaknya, ibunya dibunuh satu persatu. Bingung ya. Kon gak muncul pateni jebret. Kok nggak ada apa-apanya dibanding dengan 7 pemuda Ashabul Kahfi. Hingga jikalau ada suatu kematian yang bisa dipilih, maka akulah memilih kematian 7 pemuda ini. Ketiga-tiganya berdoa sambil bersembunyi di gua. Datang malaikat Jibril menyatakan, andai kata ada suatu pilihan selain kematian, apa yang kau pilih? Indahnya jikalau saya tertidur itu bangun-bangun sudah damai. Seperti begitu kira-kira indahnya itu. Ditidurkan 300 ditambah 9 tahun, jadi 309. Artinya apa? Dalam tahun Hijriah ditambah 9 tahun 309. Di dalam tahun Masehi 300 tahun. 300 ditambah 9 tahun. Hingga dia tertidur 309 tahun. Kemudian dia bangun-bangun, raja saat itu sudah mukmin. Dikenang masih ceritanya 7 pemuda yang jenius. Ternyata masih hidup, dihormati sama sang raja. Apa pilihan? Kemudian raja tersebut itu raja yang iman. Pada masanya Nabi Sulaiman dan masanya Nabi Isa alaihissalam. Raja tersebut adalah raja seorang nabi juga di antara 224.000 nabi. Kemudian sang raja bilang, janji Allah setiap doaku pasti dikabulkan. Apa yang kau minta? Kemuliaan ini dari yang kau inginkan, hai pemuda. Mumpung aku suci, kembalikan aku ke hidrat Allah. Dia minta kembali kepadamu ya Allah. Sujudlah ke-7 pemuda meninggal semua. Ashabul Kahfi dengan nama yang baik dikenang sampai Al-Quran. Ashabul Kahfi. Rajanya bagian dari Nabi juga ya? Bagian dari Nabi. Ya, cuman bukan golongan Nabi dan Rasul. Sama dengan Sam'un. Sam'un juga seorang Nabi tapi tidak punya umat. Samson yang terkenal Samson. Dia seorang nabi tapi juga nggak kenal umat. Bahkan Rasulullah sempat guyu terkiki-kiki saat terawang Samson itu. Samson itu diterawang karo Nabi Muhammad dan dia golongan Bani Israel. Waktu diterawang itu dia melihat, kau ini nabi akhir zaman, titip salam semua. Aku nggak punya umat ya Nabi. Guyu Nabi Muhammad itu. Guyu kepiki-piki, tapi aku membunuh 3.300 orang dalam pukulan balok, pukulan tulang untaku. Jadi satu titik dia membunuh orang Bani Israel. 3.300 orangnya satu titik. Sampai mayitnya tumpuk-tumpuk, dia berada di atas mayit. Wah, satu titik. Lalu disebutlah Samson. Kalai karo Delila. Saking gak iso ngalahno Samson, ngutuslah orang cantik yang namanya Delila itu. Nah, iku makanya Kanjeng Nabi guyu kepikul-pikul karena gak duwe umat. Ono umat wedok siji sing melok kepencet. Nek nang ngene iku wong sakti iku kalah karo dilala. Karek ngomong iso dilila. Dilala karo wong wedok 16 ngene. Kalah karo dilala. Asline dilila iku. Delala kocokmu delala. Iku dikaruniai kekuatan baja Sam'un itu. Iyalah. Jadi macam-macam cerita-cerita. Dulu saya waktu duduk di Gua Hira ya gitu, inget-inget karena pelajarannya Ashabul Kahfi. Hingga saking suwine ngono kuwi aku iki dungane iki donga serampangan deh, enggak donga serius ngono kuwi. Dungane ku gak ketemu zikir apa seneng belajar merenung ini batin. Dungane iki gak tak ucapke batin. Ya Allah, umpama kula nyuwun
saged tilem kados Ashabul Kahfi itu. Karena saat itu belum ada HP, jadi keterangan dari pihak keluarga bahkan nggak mendengar. Dan ibuku itu saking bingungnya yo sampai golek wong pinter karo kiai-kiai golek anake nang ndi kek taun 89 90 kan ngono HP. Ati golek nang kiai-kiai deteksi anak kula niku teng pundi mawon niku. Nah, iku nang ngono kuwi. Akhire ditidurkan lah. Rasa kuwi yo mimpi-mimpi ngono kuwi biasa koyo ngene. Itu iso. Jadi makanya kalau kita ini sing didelok karo Gusti Allah temenan kan. Jikalau kau berada di dalam rumah, maka seluruh ruangan rumah anak istrimu kau akan ketemu. Jikalau kau berada di luar rumah, maka yang ada di luar itulah kau sering ketemu. Bukan berarti kau meninggalkan rumah tersebut. Jikalau kau masuk ke rumah lagi, maka tampaklah apa yang ada di dalam rumah tersebut. Paham maksudnya? Jikalau pikiranmu merana kepada keluargamu, maka kesibukan dan apapun di dalam keluarga itu seolah-olah meruang lingkupi pikiran dan hati kita. Jikalau kau keluar, maka kejadian yang di luar itu ada. Tinggal di dalam diri kita, mana yang kau adopsi makan? Sifatullah atau sifat-sifat yang lain? Kalau kau mengenal ilmu gaib yang ada di luar, selebihnya kau harus menguasai ilmu gaib yang ada di dalam. Untuk hubungan dengan di luar. Ya begitu dong. Ibarat kau punya suatu perusahaan PT, paling tidak kau punya duta-duta yang harus untuk melobi dari PT-PT yang ada di luar sini. Lobian ini yang diperlukan. Kau pengen koyok gosing muda begitu aja. Pinter lobby. Nek hanya kamu mempunyai ilmu gaib di dalam dirimu, kamu tak akan bisa apa. Yang lewat hanya sifat-sifat nafsu dan rububiyahmu sendiri. Kok bisa cari uang, cari apapun, mendownload dari sisi luar. HP ini. Kalaupun kau beli dari manapun aja, standarnya masih netral. Tapi dibutuhkan kecanggihan semuanya ini dari cara mendownload dari luar. Maka HP-mu jelas bisa kau protect, kau gunakan untuk semua aplikasi. Demikian dirimu. Nah, dirimu hanya seongkok bermemori berapa, RAM-nya berapa, memorinya berapa. Untuk mendownload itu mampu enggak? Kadang diwejang ini ono sing gak mungkin. Butuh upgrade. Di sini kualitas HP itu menentukan dari kualitas keturunan. Anak kowe mudeng berarti berbahagia keturunanmu. Makanya ilmu tauhid itu gak iso digoleki teko ganjaran ibadah. Istilahnya prestasi dalam ibadah sholat. Nyatane sing 20 tahun ae dadi takmir ya turu nek bar sholat. Karena itu adalah pemberian dari leluhurmu tau. Foto kowe itu harta sing untuk hasilno dhewe kan jeripayah pikiran dan keringatmu sendiri. Tetapi kenapa kamu bisa punya hotel? Karena kuwi warisan dunia betul. Mbahmu. Hasil yang dihasilkan kita adalah ibadah sholat itu sesuai syariat. Tetapi ada kemampuan kamu bisa berhakikat dengan mengenal Allah. Itu warisan dari leluhur. Maka kenapa ono wasilah nang leluhur Bapak Ibu? Kau berterima kasih sama leluhur. Nah selagi ini siapa mbahku golek? Nek ora ketemu selameti. Kagem leluhur kamu. Karena nggak bisa. Ibarat kon duwe hotel tanpa jeripayamu. Nek namanya ibadah boleh duit ya teko jeripayamu saiki kemampuan kamu mencari rezeki sekarang. Ataupun kalau lebih, makanya diarani kon dicurigai karo kancamu kantor.
Padha gajine 10 juta kok iki iso tuku mobil Alphard ngono kon ora ngerti to mbae siji-siji. Bapakne sugih. Iki anake 10, iki anake 2 tuku mobil ae kangelan jeng iku sing 10 iso tuku hotel umpama ngono kuwi. Gajine padha, jabatane padha malah dhuwuran aku. Ora iso. Ono wong salat batasane mung 3 wulan bae lagi entas salat sing aku 30 tahun apa 20 tahun ora iso ngene kok dekne iso ngono ha kuwi warisan iku ora mung donya tok ilmu batin ilmu man koto amaluna ila fisalasin ilmu sing bermanfaat mati putus hubungan amal kecuali 3 perkara sedekah jariah anak sing saleh lho terus ilmu sing manfaat ilmune iku iso nurun nang ngene makane ilmune wong mati iku iso nurun nang sampeyan iki mbah-mbahmu. Bersyukur awakmu sampai belajar ngaji tasawuf iku nek gak teko mbahmu teko ndi tak tahu. Akeh kok sing takmir masjidmu ya do turu. Ayo teko ndi karena kan duwe warisan kok. Ora pemberian iku tau. Ora teko prestasi ibadah. Logikane gak nyampe teko prestasi ibadah. Warisan. Marane do nyurigai wis ngono. Kenapa kok ngelokno kowe sesat nyurigai? Mergo ora duwe warisan. Wong padha gajine. Padha salate nang masjid. Lho, enak kok sing sitok iki iso ngene, sing sitok. Saking ora duwene, dekne ora mampu yo ngilokke kowe sesat. Saking ora mampune. Aku emang pegawe gaji 10 juta wae sewulan padha karo aku. Kok iso tuku hotel umpama ngono kuwi saking ora mampune mikir. Yo ngarani kowe korupsi, ngarani sing macam-macam. Padahal iku hasil teko warisan dulu. Perlu terima kasih. Leluhurmu mengayak petunjuk. Engko nak wis dislameti apa kuwi? Mancing lah leluhur. Ngekei gas. Makane Ibrahim bapak para nabi. Sunan Ampel bapak para wali. Kenapa teko leluhure iku dijogo tauhid itu sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Sunan Ampel ngono jogo sampai Raden Qasim, dadi Sunan Derajat, Sunan Bonang, Mahdum Ibrahim, dijogo terus sampai. Demikian mbahku, mbah sira kabeh. Nek ora percaya wong ngono kok mati dhisik baru ngerti. Senduli karo mbae goblok kowe iku. Wong tak kei rasa ora ngerti rasa sing iso deteksi iki rasa. Saat aku kok nang kepengin nang Gus iki. Apa iku? Tasawuf. Rasa aku kepengin merapat. Jane nglakoni iki gampang mung kari istiqomah kok setitik anggar istiqomah dadi yo. Nglakoni gampang kowe ngopo ilmu rasa iku nang ndi-ndi kok ana kok krasa jenenge warung nang ndi-ndi wong sing cocok ya warung situk iku tok. Warung pangkon. Nah, kuwi ayo sak karepmu. Mboten maksudnya dipangkon bisa panjenengan kan. Anu berikan dipangkon panjenengan baru ngerti. Pun salah paham teh. Ngari pikirane ngerep ini. Dikatakan di sponsor titik. Nah, tadi di situ lah kita. Rasa iku dikedepanno sik rasa. Kowe kudune piye carane ayo? Nyipta. Cipta rasa lan karsa nggunakno cipta. Karena apa yang kamu dapatkan sekarang ini buah hasil ciptamu yang kemarin-kemarin. Hanya bedanya kowe nyiptane amburadul wingi. Ora dipaske. Menurut dununge. Ayo to, nyipta saiki karo wingi kuwi padha. Anak wingi kowe amburadul. Amburadul lho apa? Ha kena kesan sing mendalam. Ya to, Rexona. Nggih. Iklan. Iklan tenan. Nggih. Rexona. Ono kesan mendalam kadang-kadang mangkel karo wong, kowe nyipta. Akhire kabul nandi-nandi nggone kepethuk wong sing dimangkeli. Apa kowe seneng karo wong nyipta kuwi? Nandi-nandi engko to masalah. Terus iku nyipta. Anak wong Jawa, wong wali ku pinter nyiptane saiki nyiptane diarahke Pak supaya duwe kesan. Meneng kowe nyipta kepengin apa makmur iki.
Yuk dirasake rasa iku aja dileboni rasa ki ana loro, rasa sambat karo rasa bersyukur aja dileboni sambat syukur wae. Iku cipta rasa karsa hana cara ka. Dadi karsa kasunyatan. Ana rasa sambat iku ora iso mbuktekke kok tonggo terus. Ayo ta ono rasa loro. Rasa sambat iku lho mbukteknone mesti entuke karsa sing elek terus. Nah, ora usah digunakno. Ciptamu piye? Anak ciptamu kowe kepengin duwe omah sesuk ngene kowe kepengin duwe, kowe kepengin dadi kaya ngene iki. Iku berarti kan kowe nyipta kisik nata gambar. Umpama iki mau ana tanah kosong ngono gawe omah ngono kira-kira sesuai gak karo gambar? Sesuai. Digambar iku sesuai sesuk aku nak duwe omah modele kaya ngene. Wis digambar. Iku cipta. Nah, rasane iki golek duit iku mau. Yo engko karsa nak duwe duit mesti gambare persis karo sing dicipta iku. Gampang toh? Gampang. Carane entuk rasane kuwi mau ana loro. Rasa elek karo rasa apik. Lah rasa elek iki kaya sing sesambatan, mengeluh dan iki diilangi. Rasa sing bersyukur, sing pasti, sing gak oleh ragu-ragu laro ibafihi udal muntaki. Dari kalau kita iku laro ibafihi udal muntaki. Jangan sampai ada keraguan fihi ing dalemmu. Udal petunjuk lil mutakin. Jadi aku pasti ngene. Wah, duit entuk. Anak cara ndohire. Mari ngono digambar ditukokke tanah, ditukokke apa semen, granit apa gawe mesti sesuai. Kemudian tingkatane karsa. Oh, iku ora ana apa-apa mbiyen sing ngono. Oh, iku ora ana. Ya to. No iku lenggonane, ora ana ning iso dipastikke dadi ana iki cipta nang. Nang ndi carane nyipta? Caka cipta rasa karsa. Teko nyipta iki kowe nyipta apa? Engko nek kowe melek sing berjalan iku ora ciptamu, rasamu. Rasamu ngikuti cipta iki ta. Yuk mangan dugi karsa sing tak praktekno karet iki. Iku iki kowe nang kene karete diulur ini. Arep rene sak karep. Iki ciptane nang kene. Iki nang kene to menungsane. Dicipta rono. Wis. Nek dicuk iki rasane iki. Cipta rono. Plek apa rono. Iki culke. Mesti ngikut. Nang kene cisake. Ora mungkin nek awakmu nang kene tul mlayune rono ya, mbok nak merosot kabeh. Lah bener kok. Mungkin arahe nang kene tok. Bahkan diucapke ngono ya mlayune rono. Searah dengan sing di. Nah, kan ciptane niku nang ngene swarga. Tau pokon blakran nang neraka yo, kepengin nerugo yo mpun nang. Bagus niku. Betul. Pengen cipta. Yo mpun nang ngono. Iki ciptane iki nang kene. Bagus diculke tas. Tadi ngikuti gerak iki ngikuti. Makane sing diolehi awake dhewe saiki buah ciptane wingi sing kocar kacir. Kowe ora ana gawe ning nglamun. Aku ini nyipta dhewe ning ayo nglamun ae. Makane diseneni wong tua-tua lak ngono. Nglamun ae. Gak ilo. Karena iku sedang gambar. Nah, nglamune wong toreko enak. Goleki hono. Nang kene iki ana apa? Baitul Makmur. Iku ana alam sadar. Kaya ngene iki, alam tidak sadar, angen-angenmu ciptamu iki sing bahaya. Alam sadar ki mung 80%. Sing 92% iku alam tidak sadar. Ciptamu. Ya alam tidak sadar. Alam sing kowe guru ngerti nabi ono berdampingan. Satu contoh gerake jantungmu. Ora ono sing tok perintahno gerake tumbuhnya rambut dan kukumu. Kowe ora bakal sedina kudu tumbuh sakmene ora ono sing ngongkon. Alam tidak sadar. Nang kene iki. Anak kowe gunakno nang iki tok. Jatuhe apa? Nek kowe berkaromah dadine sihir. Tidak pernah melibatkan hati. Tongkate Nabi Musa dadi ula. Wong-wonge tukang sihir ngeculke taline dadi ula, padha dadi ulane sing situk sebut sihir, situk sebut mujizat. Karena sing situk iku ora nggunakake ati. Teko ndi iki sumber?
Nah iki alam sadar, alam bawah sadar, alam tidak sadar. Iku kudu gathuk sinkron karo ilmu yakin. Ainul yakin. Aku yakin. Iki alam sadar nang ilmu yakin. Kenapa kok iso dibeding? Wong yakin ilmu yakin iku nek ora didelok dhisik teko alam sadar, ora yakin. Ora kuat dadi wali gobok ta. Wali apa? Wali kubur. Wali murid iya. Karena iki dicampel iki antara utek karo ati. Butuh ainul yakin. Ainul yakin iku nang alam bawah sadar. Ki rada kuat. Lah, ainul yakin piye? Kowe memori sinang atiku mendownload apa sing nang alam iki nang diri. Aku lu limang tol bisa pilihlah anwatu balai walatasun. Mereka yang mati di jalan Allah tidaklah mati, melainkan hidup. Lah nanti nek kowe ilmu yakin, iki mau ganggu nakno sing iki. Yo wis di makamno iku Kanjeng Nabi nang Madinah. Karena apa sing tok delok baru tok yakin iki ilmu yakin. Tapi ainul yakin di-download, sesungguhnya mereka masih ada. Sing hidup bukan jasate ning rohani, nure. Maka Muhammad rasul ingsun, Nuh getih ingsun, Ibrahim ati ingsun. Makane sadate beda-beda. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Ibrahim safiullah wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Musa kalamullah, kalamku Musa urip nang kalamku ditulut. Suwaraku Daud, kekuatanku Sulaiman karahmatullah. Nafasku Isa Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah. Sing cedhak karo insune Gusti Allah Rasulullah. Rasulullah rasul ingsun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Ainul yakin baru alam bawah sadar kecantel. Aku yakin karo alam yang tidak sadar. Tumbuhkan kegaibanmu, monggo kegaiban alam akan ikut. Carane piye? Tengah-tengah antara batasan ini dengan batasan ini, wong duwe napas. Makane nek napas ilang mesti mati. Makane Nabi Isa alaihissalam durung mati. Sebab nak mati dunia iki ikut mati, Pak. Wali khatam cuman situk tok Nabi Isa alaihissalam. Nggone nang ndi? Kenapa salat maghrib 3 rakaat? Nggone nang ndi? Nang irunge awake dhewe. Sing gawa sapa Nabi Isa? Kenapa 3 rakaat? Ana tanapas anpas nufus. Tarike nafas embur, megenge nafas hembuse nafas. Tarik. Tahali. Takholi tajal. Iki baru manunggal karo alam. Mangasu mingi sing budi, sik ngangsu budi. Mangasu malaning bumi. Nah, iki baru kowe ngerti hakikate alam. Mamayu hayuning bawono. Jalmo sulaksana insanun kamil sarira bathara sira wali sira dewa. Baru kowe ngono Mas yo puji-pujian kaya ngono yo tetep awakmu ora bakal dadi wali. Isone lagu kok. Wali murid. Bakal nek kowe ora iso nggayu carane narik nganggo tan napas anpas nufus. Apa ilmu yakin iku sing dihasilkan teko buah telinga mata sing didelok baru diyakini ilmu yakin. Nek ora. Apa ainul yakin mendownload orang-orang yang sudah ada huni sifat dimasukkan kepada sifatnya sendiri. Termasuk hiduplah 25 nabi di dalam diri. Makanya rukun iman itu jelone nang ainul yakin. Ono apa ae? Rukun iman ono piro? 6. Percaya karo Gusti Allah. Malaikat, nabi, kitab, takdir, hari akhir. Iku ono nang aku luwih cedhak katimbang urat lehermu uyuh. Ainul yakin. Gusti Allah rasa digoleki nang ngene wae. Ainul yakin, wis ora ilmu yakin meneh.
percaya kepada malaikat nang kono ki ana Jibril, Mikail, Israfil. Kene ya ana amarah sufi Allah Maha. Lho, amarah nang ngene perasaanku. Sufi nang ngene pikiranku. Luwamah nang ingatanku. Akhlak iku nang ngene mutmainah. Ikulah Jibril, Mikail, Israfil nang awake dhewe wis ketemu. Nabi-nabi yo utek kuwe Dris. Lho. Sifat derajatku nur buat sis. Adam kulit mami sing ketok. Yo, getihku nur. Lho, wis kontolku Yunus karena dipangan iwak junjang iku sik urip. Ah, sperma semanimu juga urip. Makane sing nggawa salat zuhur ana mani wadi mati manikem kenapa petang rakaat. Nafasku Isa alaihissalam rohulullah. Rasaku rasa ningsun Nabi Muhammad. Jeneng ingsun Muhammad. Selawe nabi ana nang awake dhewe. Kaya dene Rasulullah 224.000 nabi ana nang awake Rasulullah. Karena waktu di Mi'raj, Isra Mi'raj, nabi diimami 224.000 nabi saat nang di Masjidil Aqsa. Logika, pakai ilmu yakin, iya kah 1000 nabi aja wis 1000 orang aja kebek mbludak. Sak lapangan bal-balan ae mek 7.000. Iku 224.000 nabi ndane kebek Palestina iku. Ayo, ora ngono, maksude nang ngene awake. Nah, kuwi kecekel nabi ini. Kitab saat aku mudar tentang sejarah, aku sedang menjabarkan Taurat mengatur. Saat aku mudar tentang keindahan dunia, Daiwan Daud, aku sedang membuka Zabur. Saat aku mudar kepastian, aku sedang buka Injil. Saat aku membuka unsur rahasia rahmatan lil alamin, aku sedang buka Al-Quran di dalam diri kita. Iku ae lho ya. Nah, konsep takdir silakan. Kon kudu iso nentukno takdirmu dhewe. Wong wis dipasrahi takdir kok ora iso nentukno takdirmu dhewe. Kudu awake dhewe. Jerone takdir iku loro, Pak. Berpasang-pasangan, ana lanang wedok, rina lan wengi, apik lan elek, perjumpaan lan perpisahan, kehidupan lan kematian. Iku takdir dimasukno memorine klik. Kowe dikeki jodoh iku takdir, makane nang weteng kan dite nas takdir kan. Rezekimu, jodohmu, mami. Saling berhubungan. Nah, awakmu iku mah urip wae ora iso milih. Dadi bapake sapa, ya to, dadi anake sapa ora iso milih. Kudune nak mati ana jodone situk sing disebut iso milih. Ki ageng giring iso milih lho nggonmu. Kowe dilemeki giring. Nggih iso milih lho. Ki ageng giring. Mati dia njaluk kapan? Karena dek nene dikei jodoh nek wis ketemu perjumpaan, mesti kowe kudu belajar tentang perpisahan. Nanti kowe ketemu bojomu ya saiki belajar nek pisah piye, pisah urip apa pisah mati. Aja bingung kowe nek ora jagani. Nek wis dijagani ero cara menyelesaikan. Ora bingung-bingung. Saiki kowe dilahirno karo menungso rupa menungso sing gak ngerti bapak ibuke sapa ora iso milih to. Mestine matine kowe iso milih. Nek ora iso milih kudu ana apa nang awak. Kowe arepe diuripno meneh kudu sampe iso milih. Sumayu mintukum sumayu wa sumayu. Kapan kowe mati teko urip tak pateni meneh, tak uripke meneh, tak pateni meneh wa sumaila itu jon. Kemudian kamu ku kembalikan kepadaku iku dalile musuh. Surat Al-Baqarah ayat 28 aku. Kapan kowe urip? Kowe mati. Tak uripno meneh, tak pateni meneh wa sumaila itu jon. Kemudian kowe tak musuh. Mekanisme iku arepe melok toreko. Iki dalan ya. Kowe arep nang di Jogja apa Jakarta mekanismene arepe numpak Toyota, Honda, kuwi mung kendaraan.
Nang kene kan ono alam sadar, alam bawah sadar, yuk nang alam tidak sadar. Piye kukuten lebokke alam sadar iku nang bawah sadarmu, jadekno siji lebokke nang alam tidak sadarmu. Karena Allah tidak mampu dijangkau dengan alam sadar dan alam bawah sadar. Nek wis alam tidak sadar, awale awak dhewe nek umure 53 ngene iki 54 tahun yang lalu durung iso disebut ada dengan suatu sebutan apa. Umurmu piro 41 tahun yang lalu sebut apa? Durung iso. Teko alam sing tidak sadar. Banjur didohirno nang alam bawah sadar sik bayi. Ning sik urung ngerti, urung sadar. Yuk didohirno meneh nang alam sadar. Banjur saiki kongkon balekke teko alam tidak sadar nang alam bawah sadar, nang alam sadar. Wis kulino nang alam sadar kok kon balekke meneh musuh. Nang alam bawah sadar, nang alam tidak sadar. Kewoan kok. Iki arepe balik. Wa summa ilaihi turja balik. Pertama-tama sing cinta nang ngene atine dibalekke, ora kedunya. Wis ora ben masih dunya ku ngene ben. Ora kedunya ningga awake dhewe matine penak, balik nang alam bawah sadar wis. Nang di barzah. Barzah iku nang di nggone roh suci. Nggone nang ngene anak putune do nempel. Hingga awakmu pada suatu tempat kowe merasakan. Iki lho. Buka. oh iki mau nek Iya. kene akeh niki sing angel larangan iki Nah kuwi mertapa ya ngono mlajune nang alam bawah sadar, alam tidak sadar. Mesti kenal Gusti ini. Karena dulu kita bagian dari sifat ruh Gusti. Nah iki sing konsep tahalli, taholi, tajalli, manunggaling kawulaning Gusti. Dulu kita satu, belum punya jasad, dulu kita seonggok sang ruh sing gathuk karo ruhe jagat. Wes, nak sik nang kene sing diinginno swarga wae. Mati nang kene dadi masalah. Dikumpulno sesuk nang ora masalah. Dikudhek dhisik, diwaduk dhisik ben dadi alam tidak sadar. Intine mung nang kono. Karena lali, biyen iku digunakno alate lali. Tali. Makane nek wis kejebak nang donya iku wis ngono, wis. Basa kerene saiki angel wis. Angel. Ruwet. Angel wis angel. Bagus angel. oh ruwet ri Wis ruwet wis. ruwet Lagi wiritan ngono nang ngene omah ngono bojone glondang panci sampai diteng. nggih Oh iki wajan iki. Oh iki panci ter wah gelas iki. Wis mulai metu aku. nggih Ngono wis. Wis mulai kok nang ngene. Kan kepengin berlanjut kono wis tak warak tak dikei wirid to. Ngono wis, wong nyambut gawe meneh nang donya wis. Angel wis. nggih Ya. kayak hari